ayone. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Truk, tanganmu ngene, Truk. Ya ya. Tanggo mik. Oh ya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula kang sawu aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowane Karang Kajempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki, Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? Ash, kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati kan aman apa goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi ya Prabu Ndarawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Mendapat melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Bedak makan pitik iki kepiye? Eh sora kepiye kepiye iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kajempel tak etungi pira to pirang direke wektu pirang dina manut sedina rong dina iki kula wangsul kula bali ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing candhe ayu wonten ing antare iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kajempel terus terang terang terus Philip kula pokoke wangsul teng Karang Kajempel matur karo Bapak liwat ngendi kok apike ha liwat ngendi terus menawi negari menika kecalan pustaka jamus miyang jimat imasada tanwande badhe kathah sangganing para kawula ingkang samya nungsang puyang budhel bingung gesangipun satemah nandhang kacintraken agengipun badhe wonten inggih menika lelampahan ingkang gegirising tumanduk wonten negari Ngamarta mila kok Prabu menawi paduka badhe maringaken pustaka jamus miyang jimat imasada menika dhateng sinten kemawon menika kedadipun taliti langkung hormati dipun gelar tuh pun dipun gulung sampun ngantos tuno yang tembi wingkingipun Sedewa kula nun maring adawu nanging teng ngampil pustaka jamus miyang jimat lima sada kuwi Koko Prabu Ndarawati mongko bakal digunakake kinarya nambak welak ing jagat ing tumanduk ana ing perut jeng Ndarawati apa kaya ngono kuwi ora jeneng tetulung marang sak pepadane kula nuwun sewu menawa paduka badhe ngiklasaken negari Ndarawati reja mulya ayam tentrem nanging maduka kecaran pustaka jamus miyang jimat lima sada wekasan yang sarakaken sedaya para kawula sak negari Ngamarta kula nuwun mapunten lho mboten ateges kula menika badhe nyentulani rembakipun Koko Prabu Ndarawati menika babar pisan mboten jer menika kadang kula werda ing mesinipun kula tansah ngestu padha nanging kula nuwun sewu sanipun sak menika ngaten kemawon negari Ndarawati dipun taliti langkung permati lang rumiyin dipun titip priksa menawi saestu negari Ndarawati menika taman pegeblok monggo anggenipun paduka badhe marengaken pustaka jamus miyang jimat lima sada nanging paduka negaken kataing para kawula negari Ngamarta angka sepisan angka kalih menawi paduka Kanjeng Koko Prabu badhe negaken negari Ngamarta menika rebah lajeng aginanipun menapa Pandhawa anggenipun namangun negari Ngamarta tuwin dados pepayunging para kawula sang negari Ngamarta menawi paduka ngiklasaken pejaipun para kawula nanging paduka ngawratakan dateng kawontenan negari Ndarawati kula nyuwun pamunten Nalendra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining negara menika wonten pundhake Nalendra dados menawi paduka Kanjeng Koko Prabu menika awrat kadang sepuh kula nyuwun sewu
Tegesipun Paduka menika sampun negaken dhateng kawula sak negari Ngamarta. Menika tumrap kula mboten adil, tumrap kula mboten satrepipun Paduka menika ndhawahaken pangandikan maringaken ngambil wujuding pustaka Jamus Lima Sada dhateng Kakang Prabu Ndarawati. Sedewa, wonten dawuh. Gusti, pitungan sing kanthi permati. Dewi Prabu Ndarawati sawanane ing projeng Ngamarta iki wigatine ming bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Kinarya tumbal wadaling projeng Ndarawati. Mergo kanan Ndarawati ke taman pegeblok akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan bisane waluyane repot ngajati ento timbalan pustaka Jamus Lima Sada. Lah kok pusaka ora mbok wenehake ora mbok paringake maring Kyai Prabu Ndarawati karepmu piye? Kula nyuwun mapunten. Menawi pusaka menika dumugi wonten negari Ndarawati, Kakang Prabu tumunten negari Ndarawati Reja Mulya ical pagebukipun. Nanging kula nuwun sewu tembung dinggo tumbal menika kula nuwun sewu lho. Menika apik-apike ming dipendhem menapa inggih jamak limrahipun ing atasipun pusaka menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Kok namung badhe dipun dadosaken tumbal wonten negari Ndarawati tumunten sak mangke pusaka mboten wangsul malih. Ing mekaten negari Ngamarta badhe remuk rempu dados bubuk. Kula ingkang mboten ngiklasaken lan kula ingkang badhe anggo ndeli pusaka menika. Gusik. Iyen ngono sing dadi pepalang Kyai Prabu Ndarawati iki sedewa. Nuwun mapunten, kula mboten dados pepalang. Kula namung matrosanipun Kanjeng Kakang Prabu Puntadewa, saenipun negari Ndarawati menika dipun teliti rumiyin. Menapa inggih? Ketaman pegebluk menapa mboten? Lah, nek tembungmu sing kaya ngono mau cetha, yen to kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndarawati, mboten perkawis pitados. Nuwun sewu lho. Namung sak menika-menika saenipun dipun teliti, mergi sak menika-menika nuwun sewu mboten kula menika badhe wonten kan Kakang Prabu Ndarawati. Menika mboten, sak mangke menika kathah wong apus-apus ngaku sedulur ning sak tenane mungsuh, ngaku kanca ning tega nyuduk saka mburi menika kathah sanget. Mila kula nuwun sewu menawi Paduka Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati badhe nyuwun ngambil pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada, kula nyuwun pamunten menawi kelilan kula badhe nitik rumiyin wonten negari Ndarawati. Wah, yen ngono cocok banget yen to kowe iki ngiwakake marang Kyai Prabu Ndarawati. Kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndarawati? Mbok sengga Kyai Prabu Ndarawati iki panjal maning mungsuh. Kula mboten matur mekaten, namung dipun parangaken kula menika cubriya dhateng sinten kemawon. Kedung jero iso dijajaki ning nuwun sewu, atining menungsa sapa sing ngerti? Kula nuwun pamuntun lho menika. Dewa. Wonten dawuh. Wah. Derwete ya bedet sewu nepuk kategalan. Drewili kaya grojokan ucapmu, Sedewa. Kula wonten dawuh, Mas. Aku Janaka Nekula mbarep wis padha sarujuk menehake pustaka Jamus Lima Sada marang Kresna kakangku. Lah kok dadi kowe kaya wong bocah pinter dhewe ngantaraning Maha Pandhawa. Kowe kaya wong sing ngerti marang kahanan sing durung kelakon. Kepinter, kemewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wani dilan wesi abang. Kowe iki ming bayi wingi sore kowe enom dhewe ana ing negara Ngamarta. Berangan Pandhawa sing enom dhewe ning bola-bali mesti kowe gawe kisro, bola-bali mesti gawe kekel. Kula nyuwun pamunten, Mas. Kula mboten badhe damel kisro. Kula mboten damel geger, namung kula ngemutaken dhateng kadang-kadang kula sepuh. Wong gerang-gerang kok dimutke iki piye? Kowe iki bola-bali mesti kaya ngono lho, Dewa. Kowe iki mesti nyuntulani lembaga Kyai Prabu Ndarawati. Kowe ping pira nyentulani rembuke Nata Mandra Prabu Puntadewa? Kowe iki ora ngrumangsani nom dhewe, ning rumangsa kaya wong pinter dhewe. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Ora sah dadakaken gunem sing tanpa guna. Saiki tak jaluk ucapmu. Inggih, kula kadawan menapa? Tak dangu. Kakang Mas badhe ndangu menapa? Pustaka Jamus Lima Sada ben digawa Kresna kakangku. Entuk ora? Inggih. Inggih. Inggih piye? Inggih nyuwun mapunten menawi sedaya maringaken nyuwun mapunten kula mboten Mas. Wah, mboten piye? Kula mboten ikhlas. Lah, kuwi tegese kowe dadi pepalang Kyai Prabu Ndarawati. Yen kowe dadi pepalang Kyai Prabu Ndarawati tegese kowe ora nitik marang kabecikane Kyai Prabu Ndarawati. Wong sing ora tau ngerti marang kabecikane liyan kuwi mung kowe, Sedewa. Wis ping pira Pandhawa diewangi karo Kresna? Pandhawa dipadhangake, Pandhawa dituntun karo Kresna kakangku. Ming nyilih pustaka Jamus Lima Sada wae cangkemmu cerewet. Nah, cangkeme cerewet senengane. Menika kadidene sowanipun Petruk Kantong Bolong Sumawana Bagong. Lah dalah. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro.
mesinipun Petruk sowan menika tertentu momong digatos. Ibadah dipun aturaken patuhi Prabu Darma Aji. Ing mekaten tumuntun timbal ana Petruk wigatosipun menapa? Menapa saking pribadinipun Petruk piyambak? Menapa dipun utus dening tiyang sepuhipun inggih menika pun Kakang Semar. Yayi tumrik katimbalana. Ing ngraka ndya nganglungaken jangga nilingaken karna. Midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Petruk kantong bolong raharja sak praptamu pono kawan nunamit pasang kali mantabe tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manu sewa kalepatan diagung pangasama paduka menawi wonten kirang ing tata krami anggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mahabekti kula katur sinuwun. Iya iya Petruk kantong bolong dak tampa pengestu ning sun tampanono kulopun dinggo jimat paripin dayano ning ngasantusan prayoga nunggun mung ngadep ngarsa ning sun sampun boten kirang prayogi sinuwun pono kawan Bagong podo harjo sak praptaniro berkah pengestu nipun sinuwun Prabu Darma Kusuma winantu ing suka basuki sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk sandhap podo paduka Gusti kula Sang Nata. Iya iya Bagong pangestuku tanpa nono kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan diprayogakno anggonmu sowan Bagong sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kantong bolong padha raja sapratamu pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestuku tanpa nono kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan Bagong padha raja sapratamu pengestunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula nggih Den. Yo Bagong dak tampa. Pengestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong slamet tekamu. Wilujeng bekti kula katur Den. Yo tak tampa. Prayogano ngene padha ngadeg. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Pono kawan padha raja sapratamu Petruk lan Bagong. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Prayogano pono kawan. Nun inggih mboten kirang prayogi. Nun inggih mboten kirang prayogi. Pono kawan sakarone padha raja sapratamu wilujeng bekti kula katur Ndara. Iya iya. Pangestuku tanpa nono. Nun inggih. Bagong padha raja pangestunipun Ndara Rakanu nekula bekti kula kunjuk. Iya Bagong dak tampa pangestuku tanpa nono. Nun inggih sanget anggen kalu ndadosaken jimat terus kok kaya kurang siji ya mbok menawa ora mangkat ora sowan mesti ana bab sing wigati wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe. Wong awak dhewe iki ming batur, awak dhewe iki ming pono kawan. Ana priyagung sing ora tindak sowan ngersaning sinten Prabu Darma Kusuma iki mbok menawa ana bab sing wigati. Mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bakal awake dhewe diutus bapak sowan ing negara Ngamarta. Siap. 86. Ngawur, urung-urung kok wis 87 dengkulmu. Kelahiranku, kelahiranmu, kelahiranmu. Pono kawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa pono kawan mara gage matur marang panjenengan ingsun. Kepareng mujatun sa paduka Gusti kula sanata menawi wonten lepatipun ing putra anabdi Petruk nyuwun pangapunten. Iya iya Petruk ora dadi ngapa nun inggih. Kepareng radi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun. Petruk kantong bolong. Kena ngapa kowe teka tumuli nangis? Ana ing ngarepanku Petruk. Aja kantong bolong apa? Suman ngesane kalendro kok tumuli kowe ndungkluk. Lohmu netes ana ing jlambrah. Kowe nangis Petruk. Nangis. Oh ya ngene kok madang. Ngene iki yo nangis. Lah nangis sebab apa matur? Ana abis suman ngesane kalendro nedeng sini kok nangis karep piye? Iki mboten kuat. Ngrasakaken lampahan sing sumadhang wonten ing Karang Kadempel. Petruk eneng apa? Ha iya kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho awake dhewe.
warisan kok diame-ame. Warisan kok josok diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marmarme iki nek yasa dhewe, gawe dhewe utawa tuku dhewe marmarme. Ora kok ngame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ya? Ayo mendem. Ora iso. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ah sing jeneng wong urip ning alam donya iki ora mung ngenteni to, Truk. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis kerekoso uripe. Wis ketuan. Ambegane wis mengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Ming mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngerusak raga. Ngono. Nek wis pancen bapak iki dipestekke lara iki engko terus sirna marga layu utawa gugur. Awak dhewe iki rasa perlu sedih. Justru kowe karo aku iki sing neruske amal ibadah e bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot, kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya dadi kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak iki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak iki nek saya tuwa saya ngrekoso. Sesuk kowe dadak nukoke kursi roda. Ayo. Modar saiki mongko larang. Didol ndasmu iki, Pak. Kuwi tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndaski. Lah kowe kandhani ngayal senengane ora. Mboyo santai. Nek pancen dipestekke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh, dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mula nek kok bapak iki isih iso nganung, apa isih iso bergerak? Kowe golek omangsi, jempole bapak dikai mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe. Petruk bagiane semene, garing bagiane semene, bagome terus dicap nggo jempole Semar. Duk, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar. Masamu anake sapa? Ha iya ning ya kowe kok bangeten ora. Rasa ditangisi, wis men ra apa-apa. Ora mung Semar kok. Kowe iso ya ngono to. Kowe iso nek tuwa, saya tuwa ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku iso saya tuwa ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lara terus kok malaikat teko njabut Semar. Oh wis awak dhewe ora iso nggodheli bakar ngoyak malaikat. Heeh. Mbok nganggo pikiran terus nek omong. Sikung aku tak matur sinuwun Puntadewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa mergo nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangkirit. Sinom Prabu Ndarawati mboten legatan iki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung ta ngapa ta? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapo tro nyapo. Nyapo nyapo kampleng modar ora. Kok iso diastosi Ndarawati? Ya mergo Ndarawati ke Taman Pegebluk. Terus critane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sada arep tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati Werkudara sarujuk Janaka sarujuk nekula ya matuk nanging Sedewa ingkang darbi atur Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang
karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Klimasada. Terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Injo. Terus Sediwa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa. Ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane. Sediwa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara Petro. Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngondarandir. Hidup nyomangolon saka wadanane rombranang. Om. Om. Ngapa iki, Truk? Menengo. Salim perkara iki. Lah kok dadi kaya ngono kelakuane? Ngendel kile gagah, ngendel kile rasa, ngendel kile sentosa. Lah kok mentolo karo dulure dhewe? Ing mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel. Ning kok mergo saka nuruti karo mubal babaling nepsu. Orang gagas kuwi kulawargane, orang gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndara Kusdewa? Petok, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nusur sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medhun. Wah, edan. Nah, ngono. Oh, keduren. Sok dikepras, kepras gundulmu atos. Petruk ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa keliru, ya. Aku klerune nggon apa? Luputku nggon endi? Sampeyan nundung Ndara Sedewa. Dasarmu apa sampeyan nundung Ndara Sedewa? Mergo Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kulawargaku kudu manut karo sampeyan? Apa sampeyan ki rumangsa bener dhewe, ya? Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampeyan bener, tumrap wong liya ora bener. Bener ing bebrayan niku saiki iya, sesuk ora. Saiki ora, sesuk iya. Niku wagingsir. Bener sejati niku bener sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngetungen bener ora tumrap wong liya. Ndara Sedewa niku adimu, tur niku beda ibu karo sampeyan. Wajibe nek beda ibu karo sampeyan, sampeyan niku ngayomi karo adimu ku alon. Tresnan ora ngungkuli adimu dhewe. Kok njur semenang-menang. Sedewa, minggat. Ngoten to, Pak? Wah, ora babe-babe. Iki kula mesuran iki. Kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki. Kompliting Pandhawa niku dumunung tanggung jawab ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Monggo niki dibutuhke karo bapak. Pandhawa lima dibutuhke karo bapak supaya rawuh teng Karang Kadempel. Sampeyan undung Ndara Sedewa, mula nganti Pandhawa menjang kepapat. Nek Pandhawa ora komplit, ora lakon sang teng Karang Kadempel. Bapak sedo. Tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Lho. Mbok dipresake mripate. Rek. Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ora ngerti kentang iki puning lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel lima cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Ndara Sedewa ora ana, pustaka Jamus Klimasada ilang. Digawa Ratu Darawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Truk. Heeh. Iki pancen wis sengaja to gawe cintrakane Bapak Semar. Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Klimasada karo Prabu Kresna. Ana? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tialot. Apa? Tialot. Toilet. Toilet. Tialot, tialot ora. Ngarani kleru kok ora. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate aja gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar.
Truk. Hmm. Tanganmu kene, Truk. Iya, iya. Tanggo mik. Oh iya. Ora do ngelingi lelabane Bapak Semar. Muni kok muni ya. Mula Kang Sowe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ing Karang Kajembel. Ndara Sedewa murca, ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Heh. Sing nundung Ndara Werkudara. Gagong. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki, Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? Hais, kowe kakane Kresna ta kowe? Hmm? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati kan aman apa goblok apa ora? Wah, aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikandhi ya Prabu Ndarawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Bedak. Makan pitik. Iki kepiye? Eh, sudah kepiye kepiye? Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kajembel tak etungi. Pira to? Pirang dhewe wektu pirang dina? Manut, sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing jodhok sisih kilen munculing candhek ayu. Wonten ing antare iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kajembel. Terus terang, terang terus. Philip. Kula pokoke wangsul teng Karang Kajembel matur karo Bapak. Liwat ngendi kok ngapike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya kertanya. Cakepane ngene iki ta, Tru. Lurus kono belok kiri minggu wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo Bapak. Andake Bapak Pandhawa rojah receh ora komplit mergo dong gegeki benere dhewe, Pak. Sena. Oh, oh. Heh, tak goleki lek. Loh. Goleki aku ngopo? Sampeyan arep ndi? Aku arep lunga. Lunga mergane ditundung bapakmu. Aku wis ora kanggo ning negara Ngamarta. Wis gunane apa aku ning Ngamarta nyatane ora dienggo? Lah nek aku deku-deku ning negara Ngamarta ora padha karo aku mirang-mirangke karo awakku dhewe. Ora dienggo kok isih kelesotan ning Ngamarta ki. Aku ki wong duwe rego tuh merapi ngawakku lho. Ya. Ki mau nek sampean ngerti mesti sampean marem. Lho, maremku apa? Bapak tak unek-unekke. Tak unek-unekke perkara nundung sampean. Kosek to. Kakang Mas Werkudara kuwi bapakmu, nek kowe ngewangi karo aku nek nganti kowe dikatutke salah, kowe ditundung lunga. Ora masalah. Ora masalah piye? Ora ana perkarane aku tundung ngono, Bapak. Aku melu lek Sedewa. Menu aku. Heeh. Oh. Aku ki ora duwe kasatriyan. Aku saiki dadi wong ngelono tegese aku ora duwe papan. Ora apa-apa, mengko kontrak wong loro. Utawa kot. Apa? Kot. Kos kok kot. Heeh. Oh. Kos. Ya. Kanca Sena? Nggih. Lelakon iki lelakonku. Kowe aja melu-melu. Nadyan aku ngerti kowe iki tresno karo aku. Ora kita sandange. Lah terus, kowe ora usah melu aku. Ora melu Pak Lek, ora. Ning kowe ngrampung ana kana negara Ngamarta gawenen Padang. Gawenen Padang. Ngendikane Pak Lek sedikersake. Pono kawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. Ngerti aku? Mergo
Bapak Werkudara karo Pakdi Baladewa akon kadang-kadangku kok nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu jangkar bumi kingko gendak sikur karo Bagong karo Petruk apa kowe ora mesake? Mongko dheweke dikongkon Semar, Semar loro. Ora kok lek kok ngerti kabeh. Ngerti wae apa rumahmu aku ora was kita kaya pamu gedhe Ndorowati apa piye? Aku ki yo sok nolak udan barang. Wae lah edan. Ya yo madeg pam panarul mak apa? Rasa sembrono. Yo. Ewangono. Yo. Yen perlu wong tuane gawe nenisin. Wong tuane sapa? Wong tuamu. Gawe isin piye? Sing ngakon anak-anake kok nyekel Petruk karo Bagong rak bapakmu to? Heeh. Bapakmu ki lagi keblinger. Pancen bener wae nek karo wong sing di tresnani ngono sapa-sapa dikalahke. Kaya to karo tresno karo Sinuwun Prabu Ndorowati, Siwon Ndorowati. Sampeyan barang ditundung lunga karo ponokoan barang mentolo. Ha to? Iya, engko tak gawe isin. Gawe nang isin? Yo, rasa kuwatir. Aku sing arep gawe isin bapak. Wis ben kapok. Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. Oh iya. Lah Pak Lek, aku tak lunga. Kundur ora. Bali ya aja kuwatir to. Aku bali ning mbok kapan? Ora suwe-suwe. Ora. Sangurung. Wis. Rasa ngapusi lho. Tak sili ora apa-apa. Oh, anggapmu sugih kowe apa piye? Hmm? Aku kuwi satriya Bumira Tawu mung kalah sugih karo wong ngrandu Gumbala ora perkara kuwi tindakmu rak kesusu mbok menawa ora iso nyaut sangu iki aku ana dik 400 gawanen sik engko balekno 950 pengedan kuwi ora ming lintas darat ning kowe iki ula wis ben ra apa-apa wis ora apa-apa nek Pakdi ora sangu Pakdi ning tak suwun kundur aku mesti bali yo tenan yo lek iya Wase aku ingin bakal mbabar lelakon iki onto sino. Yo, tak pasrahke Pakdi Dewa wis. Kono, susulan Petruk karo Bagong aku tak lunga saka negara Ngamarta onto sino. Yo, hati-hati lek. Gong. Ah ya wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kok ora. Karo bapakne kok. Ah piye? Kan Semar wis omong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Mengko Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka James Lima Sada diboyong Sinuwun Ndarawati. Heeh. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel, mulane kuwi. Ngene wae Truk kowe sang ora. Sangu. Dikumpulke ayo tuku petri. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur yo sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to. Aku pancen dadi cita-citae, Truk. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madeg pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ya orang gleleng. Nek loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngopo-ngopo sediap siap. Tak kon joget we manut kok. Bola apa-apa karo dhuwit ya, Truk. Ha iya. Wong waras we karo dhuwit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Truk. Ha iya wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali ning Karang Kadempel matur kersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midanget atur awake dhewe, Pandhawa ora komplit, pustaka James Lima Sada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kowe ra panyokro bawahmu.
Neng iso bapak tok bisiki neng kupinge, Pak, Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Klima Sada ilang terus. Mantane terus pendono. Terus anu wonggon komputer mak. Kuwi opo? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip lah, titit. Nek mati terus disetrum dadane, jeduk. Nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedih lho, mati meneh. Wah, ngeri ya, Truk. Mula wong iki tumindak sing apik. Bapak iki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik iki nuwun sewu lho. Nek seda mesti ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le seda. Nek wong tumindake apik. Lah kok bapak iki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iki urung wancine tekan ning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Anjen demit tenan kok ora. Wis yo mule wae. Matur kok ndak malah geger nek Negara Ngamarta aku ora seneng nek gara-gara putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandrus Ndara Werkudara terutama matur ngesane bapak mbuh kanane bapak engkul mari apa mati wis pasrah wis gawe repiyo mangkat bae yo. Putus. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Ah iya. Wah ciloko iki, Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tengok-tengok ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Dra. Kowe nang Ngamarta gawe kisru nyo tanpa nono dies pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar ora sato tetah to ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak tau kowe sing nemtokke lakon kok piye urung karuan kok ya weh Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho nyuwun sampun ten Den sampean rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura ora dinuta Kang Rama ora mudhar ora ning diutus Prabu Punta Dewa kon hukum gantung karo kowe Pedro kono minggatno kono minggatno senengane ngedeg-deg iki ora wedi ta we ayo wedi wong diutuk mati ora wedi mula takon sing apik lah terus kersane diutus sinten ora ana sing kongkon mudhar kowe aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Pedro. Mergo aku ki Nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyotam panono Pedro Gong. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep ki tratapan ya ora. Aku sing nemburi wae tratapan kok. Apa meneh kowe? Truk, Nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Undur karo kanca Ndara Antarja. Heeh. Dokon nyekel kowe. Mudhar kowe. Karo Bagong. Mudhar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nang sel, Gong. Wis ditrimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis, janji loka iki wis. Aku padahal wis kapok, wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndara Antasena iki ora sah dadak. Glu, tangane wis mlebu sak, njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Truk. Nyun ngapunten. Kang Roko goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Truk. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaca, Kakang Torjo. Aku iki wong duwe jati diri arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tau tak atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top, ngonten iku apik.
ngene iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya kaya ngene iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tahu macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih to? Iya. Ah, terus selanjutnya? Kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lalakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca, Kakang Turjo. Waduh. Piye, Gong? Ah, ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Garwaca Ndara Turjo. Ah, terus sampean mrene ngopo? Mbe ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama. Nanti unggah-ungguh mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok elek-elek. Aku gampang malih omonge. Omen aku. Wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro ngene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke bolo dewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Loh, aku tenanan. Men do bingung, men do kapok. Aku pengen ngapoke wong tua-tua sing tumindake rapi kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke anu Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalek. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Punun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa. Baladewa Bagong le ngomong ya kaya apa jadi pati. Oke, oke. Gleleng iki lho, gleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku kuwi malah justru mikir. Nek Ndara sing ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teko. Sopo iki? Madani aku. Dis. Wah, ana Werkudara sijine idak cangkemmu cerot. Wah, ya. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke min cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gua gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Canggleleng ya wadahe. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae, nggih. Iya, Tri. Ya. Wis saiki do merem. Sedakep Bagong sedakep. Duh, piye lah sedakep. Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku-sluku Batak. Batok. Tangane kaya ndur. Wis. Ape-ape Mas. Wis. Wis yo tak tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Heeh. Engko wis ora usah omong jeneng wis semedi kok omong. Wis yo ning. Wis tak suwun ning saning sing gawe jagat, muga-muga kelakon penjagaku, Tru. Tete prani mangan anak hanung parijata. Balume mbak lamun mambeng leru mbak ing samudra hangrok. Oh, mandi pangestining Raden Antasena eling-eling satriya mbugal kewarisan sak ciptane dadi sak sediyane ana ical wujuding kula Petruk kantong bolong sumawri kula Bagong wenteh nata mandra tuwin Raden Hariya Werkudara. Thank you.
niki apa ora gayeng? Gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih petruk. Lho, napa kowe wis malih to? Ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara wereku ndara. Napa kaya ban gembos? Wereku ndara iki arep omong ngendi? Wah. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gedhe ke sithik. Ngono njeblok. Ora. Kok rajek. Anu pentile bosok. Coba tak cobane yo, Pak. Wah. Konto sendok. Wah, tubuk mutar kowe. Ana gulanan konto sino. Ya. Aku aturke bekti katur yo, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampan lho. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Siu. Aja lali. Aku gampang lali e. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kok kedhuwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Semantel. Jenanangan. Wah, werku dorong apa? Widak sikilku. Iki sok badar iki engko ora. Wis yo. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garwaca Kakang Antar jodoh tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Ngono do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni. Kowe iki edan kowe. Petruk Bagong kuwi abdimu. Aku arep cekel iki sing ngakon sapa? Ngono nek kono muni. Kowe ora ngawu iki wae mu. Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, si, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ah kita kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadoan tak nonton. Yo, Antasena sing hati-hati. Oh. Konjur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Bathe Jagat Pangestu Ngoro. Umarku Dara. Umarku Dara. Apa? Umarku Dara. Apa? Iki kok kaya ora paling. Iki anakmu Pringgandani. Dasar. Dasar apa? Dasar para nyoto. Darane mumet. Gatok. Piye? Gatok. Iya anakmu Gatul Kaca. Tutupono. Tutuka kok tutupono? Tutuka. Dungat raken bekti kula kunjawa Gatut Kaca tak tampa. Pengestune wakmu Mandura tampan ana. Lha ngendika jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Jah bagus. Gatut Kaca. Tak tampa. Pengestune bapak. Tampan ana. Sing ajeg. Iya. Negarane gagal. Dene menapa paduluan jiwa Prabu mapan wonten ing mriki? Lho, la kok malah kowe takon karo wamu mandra iki piye? Kula wau paring dawuh kula sepados. Nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kusik, kowe aja ngawu, gawar ngawu. Hm? Sing ngakon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki lho. Ih, Kanjeng Prabu Mandura. Lho,
Kowe iki edan opo piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lho kok dadi kowe iki apa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandep Petro karo Bagus kuwi nalane ya coba to. Ih, kowe tau. Paring dawuh pilih Petro kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun 40 edan mencari papat. Iki monggo wonge 5. Iki. Lah kok menjadi papat? Iya paman Sedewa Kesah Adri Prawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong Wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun jawi supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong edian edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa mesti ana wong madha rupa karo Baladewa aku ora trimakne lakon iki aku ora rumangsa dawuh karo kowe Gatot Gatot wonten dawuh Rama Kyai kowe aja ngawur aku ora dawuh apa-apa karo kowe yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora kowe ngerti dhewe yen to Petro karo Bagong kuwi kuwi abdiku kuwi ponakawanku kuwi katresnanku werku dhewe iso kaya ngene iki mergo pamudange Petro karo Bagong aku kongkonan karo Petro karo Bagong supaya nyegel ora ketemu nalar ora ketemu ngakal wah ora minggat aida we sing ngajek suarane angel mbok kowe dadi Werkudara suaraku ini udah terlalu rendah aku nanya orang gede ini gue udah mampu karo kepentut-pentut lah aku wah nolongnya dus mulanya kok aku kok itu mampu apa tuh kok muleng wah ojo gede cilik hah? Ojo gede cilik aku ya alami ya gede cilik ini bisa alami aku nanya orang ya sok gede sok cilik kodoh karo menangnya gede sok cilik ora edan niku ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ha iya nek aku wangun. Ku kandel ora kan kene lho. Wah aku wangun kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Eh semen tro. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati, ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Wah tro. Grobyokan tro. Kae iki nandani nek ana patroli ngono. Dadi ngono ae. Kae iki tes larang-larang bayar larang-larang kondulanan. Heeh ya ayo. Menek ndoro entul tekan kene ati-ati lho, Gong. Sembah pabekti wong Mandura ya Antarja tak tampa pengestuku tampan ana lho menika jimat maripit lere ning kasantosan Rama Kyai kuwi ngaturaken bekti Rama Kyai yo Antarja tak tampa pengestune bapakmu tampan ana lho menika jimat maripit lere ning kasantosan kene menapa paduka lenggah wonten mriki kosek warne ndi matosi Petruk kalian Bagong lho kok podo karo karepe Gatot Kaca menapa kadang kula Yai Pringgodani sampun tuwugi mriki wis lan wis matur karo wakmu Mandura yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong monggo aku ketemu nang kene ora weruh glebete Petruk karo Bagong torto jarene sing kongkonan Baladewa monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan bapakmu ya ora kongkonan ya to ngono to iya iya aku ora kongkonan wis kapok kongkonan Gatut Kaca kongkonan kon tuku kerokan jenggot dituku
bokeh garu gundule atos. Iya sadar aku Las Sembrono. Iya yo. Apa kowe yo padha karo karepe Garkoco? Iki mengkaten Dian. Iki mesti ana wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadipati. Nyatane aku ora dawa apa-apa Antarjo. Eh lantaran aku kaya ngene lho aku. Wes, wes. Wes lunga, wes. Wes lunga kok isih wah. Aku iki ngomong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gedhe. Mau gedhe gedhe ya iso. Wah. Wes aneh kok wis dinteni kene iki awak dhewe le arep badar sok kapan. Wes ora pokoke ora ngerti. Gus, Ndara Antasena. Iye apik saka jero bumi aku ndelok liwat leng jangkrik. Sawruh aku senenge. Mboten iki lajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae bola dewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, ah kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek bola dewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo bola dewa. Gretel nenggolo. Piye? Kena nganti tekan kene, Werkudara. Wah, iki menungsane sing modho rupa Werkudara, suduk kuku sapa nyono. Arep airan. Poncanaka. Poncanaka. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelane pon kacamata kok sampa nyono. Eh, ya ganti ra kena. Ming sak katane dinggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semingkir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki petuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Ondorira. Piye? Aku ra ndek kuku. Tak goleki gedhang. Ya. Engko diagem. Iya. Yeah. Nek engko nyuduk, ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Sik disuduk pas nggon dodone bapak. Penyuk terus diratake. Wah. Membahagiakan. Wes. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwis. Kae piye Werkudara kok le mlaku tak-tik. Kaya Bagong ora. Kok dadi dinteni kene sik. Yo, nggih.